asem. Asem-asem sejarah iki. Sejarah kok. Ora ana. Kuat ora kuat ta. Padahal kuat lah. Ya ora kuat ta. Bagusnya mereka kami tua genot. Ini barang rana ini. Ini saya aneh apa ini. Ini kalau berlah tanah paling barang. Ini saya nukul lemah. Ini Pak Waris ya Pak. Kan takut. Mereka tidak dari berapa terus sakit-sakit. Eh? Oh pacitan. Saya nukul pacitan ini. Gak takut. Anu niki saged dipun tadur brambang. Oh saged ta. Ora sagede nyapa. Sing tangane iki gak nung kemoten. Lah nggih. Iki pleme kuwet ae mau ngetane. Coba jatuh ira kemetok ya. Lah kayu bakar arep oleh iki ketok.